Omong karo ibumu kene, apa njawab apa kowe? Dekne piro? Sing nang kene iki nang arep kene iki. Bu, njawab pancing piro? Larang. Piro regane? 300. Didol apa ora? Kurang ra nek 300. Sejuta sisan ora? Bu, njawab pancing 1 juta ngono regane ngono kuwi. Nanti 1 juta. Heeh. Kudu pokoke kudu. Kudu ora. Awas. Oh. Oh iya. Pancing apa? Pokoke Iwak kudu. apa? Yo, pancing segara. Iki gelo Bu, njawab anake njawab pancing. Oh mancing nang di selokan. Kudu to iki? Hah. Oh, Pancing segoro mancing nang selokan.